Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqbah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para hadirin, para rawuh sedaya ingkang kula mulyakaken, alhamdulillah saat menika kita sampun sareng-sareng sami nempal wonten ing majelis pengaosan menika. Mugi-mugi agar kita sami berusaha nderekaken pengaosan menika dipun catet dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Lan mugi-mugi agar kita sami ngaos mangke saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Mulai saking menika monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubti'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Allahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedaya, wonten ing pembahasan ingkang kapengker sampun kita bicara nginyi masalah iktimat utawi ketergantungan kula panjenengan dumateng amal ingkang menika berakibat menawi amal menika selenco, menawi amal menika mboten cocok kalih rancanganipun, lajeng berakibat kula panjenengan putus asa. Niku pun gathuke. Nah, tiyang sing belajar iman, sing bener-bener iman dumateng Allah, niku mboten pisan-pisan nggadahi ketergantungan sakliyanipun Allah. Mugi janji prastiane genah, asyhadu alla ilaha illallah, aku nyekseni ora ana pangeran sing berhak disembah, sing berhak digantungi, sing kena diarep-arep kejaba mung Allah. Mongko Allah niku
Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Lengkap, Maha yang lain sing berhak kenging tinggi gondelan tetanggenan, kenging tinggi gantungan pengarep-arep niku jenenge namung Allah. Dene soal ngamal niku mboten enten labete napa-napa. Pun jauh niki kata-kata ngeten iki nggih serta melawan arus. Melawan arus salah kaprah. Umume wong lek pengen sugih nyambut gawe. Wah anane sugih mergo pancen culna lan nyambut gawe tenanan. Kaya-kaya muncule sukses, muncule sugih, muncule fasilitas kehidupan sing mapan niku sing gawe sing munculna nggih leh tumandang. Niki secara pengadatan berpikir bener, secara hitungan pengadatan akal, data sing ditampa akal njur nyimpulna ngoten niku secara hukum kesimpulan bener. Tapi secara data awal keimanan niku pun mboten bener. Jauh niki kula mboten nyalahno akal, mboten nyalahno kebiasaan, tapi ndudukne persoalan sing sak benere. Jadi sing munculne napa-napa niku Allah. Sing munculne napa-napa niku Gusti Allah. Sing kagungan labet asale ora ana dadi ana niku sing munculna ora ana dadi ana niku Allah. Dene soal sebab. Sebab niku namung sunnatullah, namung keputusane Allah sing kapan saate akibat iku muncul niku sing nentokne Allah. Jadi enek geni muncul panas, enek banyu muncul adem. Niku sing munculna panas duduk geni, sing munculna adem duduk banyu. Tapi niku sing munculna panas Allah, sing munculna adem Allah. Sing munculna banyu Allah, sing munculna geni Allah. Cuma Allah niku oleh ngetokno bareng. Lah niku pun pakeme Gusti Allah. Lah soal pakeme Allah niku ya wong sing duwe pakem kono. Gusti Allah niku sak karepe dhewe, ya aja dibatesi nganggo karepe akal jenengan ngoten. Lah sing kata-kata kula jenengan tabrakan lak niku. Antarane karep keputusan akal berdasarkan data sing biasa terjadi. Akibatnya ngene ana sebab ngene, akibatnya ngene, sebab ngene, akibatnya ngene. Nalika sebab awal sing dipahami akal niki pun boten cocok kalih kersane Allah. Iku sak teruse tabrakan kalih napa sing dikersane Allah. Nalika tabrakan niku lah akhire wong niku terus ndak punya harapan. Niku. Mila nalikane Kanjeng Nabi dakwah selama hampir 13 tahun teng Mekah, beberapa tahun teng Madinah. Niku ngajak perang Badar niku bolone namung 313. Niku secara hitungan-hitungan iktimat teng amal, hitung-hitungan iktimat teng amal gantung teng cara program rancangan alah jelas kalahe. Wong kafir juga 10.000, juga 1.000 niku. Lah wong Islam kok mek 313. Nek niku Kanjeng Nabi iktimat teng ngamal mun balik dalan ra sida budal perang. Tapi ternyata niku mboten dadi soal. Mergo perintah perang budal ngoten tok mawon. Perintah perang budal. Jadi perang niku ngamal sing kudu ditandani, ning soal hasil niku dudu urusane wong sing tumandang, tapi urusane Allah. Mulane wonten ayat sanes dipun dawuhaken wa ma ramaita id ramaita walakinnallaha rama. Sliramu kuwi ora manah, ora mbalang Muhammad. Nalikane kowe mbalang, tapi Allah dhewe sing mbalang. Iki nuwun sewu nggih rada abot panjenengan nampa niki. Marang awak dhewe cilik wis dicekoki
teori-teori akal niku wau sing sakjane datane akal wau kurang lengkap. Jadi carane mikir akal ya wis bener. Soal carane mikir pun bener, tapi data sing diolah dipikir iki wau datane kurang lengkap. Niku akibatnya kesimpulannya dadi mboten pas. Nah, kula lajeng wonten ing kitab Al-Hikam menika kula panjenengan dipun elekaken. Mergi wong iktimat teng amal niku ora mung sekedar berakibat napa sudone pengarep-arep nalikane salah. Tapi meneng-meneng niku pun cacat-cacate iman. Cacate iman. Mergo mungkin suwe-suwe kula jenengan niku ora nyembah Gusti Allah tapi nyembah ngamal. Niku bahayane teng riku niku, nyembah ngamal. Keterangan iki wong salwanso pertemuan ingkang sampun kita bicara bilih sing dilarang niku duduk ngamale. Nggih diomongi ngene terus purek. Wis ora usah ngamal ngoten. Sing mboten oleh niku duduk ngamale. Sing mboten oleh niku gantung tenggene ngamal niku. Dur duwe keyakinan bahkan berani memastikan angger wis tak ngenekno ya mesti hasilnya ngene. Niku sing terus jauh sing niku kadung kenemenen gantunge. Kadung harapane begitu besar. Moro-moro jeglek. Nah, terus gantelane ati protol terus guyang-guyu stres ngoten niku. Ngoten. Was kadung pokoke angger wis enek perawan ayu tak cedeki wis tak korbani sembarang kalir butuh duit pira tak kei ulang tahun wis tak kirimi hadiah sing akeh wis tak mesti engko lek tak lamar mesti gelem. Niku jenenge lak gantungno kedadean tenggene ngamal. Keri-keri enek salah. Napa salahe? Kurang cepet lek nglamar. Kurang cepet lek nglamar kedisian uang. Ya terus lenglung. Harapannya sudah hilang. Kaya-kaya wong wedok mung niku. Pali Gusti Allah. Kaya-kaya sing jenenge kebahagiaan mung lek iso nyanding karo prawan kuwi. Lek aku gak nyanding wis palang ora usah urip. Lha lagi terpol-polan niku, pun rusak kabeh. Karena napa? Sesuatu yang sebenarnya sangat luas dibatasi oleh hitung-hitungan akal, iktimat ngene amal sing amal iku sendiri munculnya keng rancangan akal sing terbatas niku wae. Takdir Allah niku luas dan itu dirahasiakan. Kak terus sampean batesi nganggo hitungan sampean. Gek mampune jenengan ngitung roh data niku namung pinten, Pak? Satu langkah plek. Ini kira-kira akibat positifnya berapa? Akibat negatifnya berapa? Niku wong mangkal mesti ngoten lho, nggih. Akibat positifnya ini. Akibat negatifnya ini. Niku lah data sing sampean serap niku lah namung sekedar sing masuk tenggene pengalaman panjenengan lan informasi sing jenengan tampa lah. Lah jembare akal jenengan niku nampa informasi sing pun dadi namung pinten. Dari segi umur mungkin jenengan namung sekitar 40 tahun. Berarti pengalaman data yang lumpur data selama 40 tahun. Lah sampean enggak ada akses pengalaman kumpul kali wong, musyawarah kali wong akeh paling-paling kemampuan jenengan takok wong sing pengalaman nggih namung pinten. Lah kok niku dienggo dasar pijakan untuk pasti sukses dan itu salah ya tenggeri. Karena apa? Ternyata masih banyak data terselip. File-file takdir sing Allah sing delikno niku. Wah ini file takdirnya bisa kaya paham. Insyaallah pendengar radio niki ora wong bisa tok nggih kursus komputer sithik-sithik ya paham. Sing taninjel ya mbuh. Paling mboten pengalaman tentang nandur mawon kula jenengan kathah sing pun ilang nggih. Nggih mboten. Pengalaman nandur niku mawon iki enek wit-witan jenenge iki godhonge bentuke ngene, iki khasiate ngene. Khasiat sing positif ngene, khasiat sing negatif ngene. Niku menung sakniku mun akeh sing mboten ngerti. Nggih to nggih. Lah kok niku terus dienggo ketergantungan.
Kemudian ndang ngamal niku dari provokasi-provokasi iklan. Lah mun ruwet pisan malah niku. Wong iklan niku butuhe payu. Kemudian data tentang keunggulan produksi sing iklanno niku dipercaya, padahal ada efek samping sing didelikno gak diomongno. Dene kemana diumbel tenan. Pokoke anggere ngombe obat iki ya waras. Dia tidak tahu tentang data diri sendiri bahwa di dalam perutnya, lambungnya tidak kuat. Nalika ndeke nampa obat jenis napa kafein, napa jenis napa niku malah napa niki jenenge pakmak lambungnya niku mboten kuat. Datane gak komplit, ngertine mek gantung teng obat niku wau. Pokoke anggere aku ngombe obat iki ya waras. Gari-gari diombe tenan ora mundak waras ning malah pulat-pulit. Akhirnya kan terus putus harapan. Mergo kurang gantung ning gone sing luwih jembar. Lah nek pengen gantung niku tegene sing luwih jembar, luwih luwak, luwih lengkap, luwih luas. Ya niku Allah Subhanahu wa taala. Lah nek niku insyaallah seluruh persoalan selesai. Bisa selesai niku ya notok ngoten. Lah bisane wong saniki lek diomongi ngoten. Lan jenengan men ngomong Gusti Allah ya ora usah omong. Aneh to malah iki. Wong Allah niku maha luas, diomongne maha luas kok terus gak oleh diomong niku apa galah ruwet. Lah nyatane kowe ora ngomong Gusti Allah ya ora barbar ngono to. Lah ngoten. Ya kan jenengan nyelesaikan persoalan sing sipil-sipil sing alah kadang-kadang perkara sepele kok. Perkara bojone merengut, perkara tanggane usil, perkara mboten sing alah ngoten mawon kadang-kadang jenengan mboten sadar itu ternyata wis berakibat fatal teng ati panjenengan. Rumangsane anggere aku wis ikhtiar, wis top-topan olehku usaha, anggere aku wis pol-polan olehku tumandang, mesti sing ora oleh niku muni mesti niku lho. Jadi pengajian pun pinten-pinten pertemuan pengenalan niku jane sing diterak niku dudu ikhtiare. Sing diterak niku dudu ngamale. Sing perlu dirubuhno niku duduk tumandange, sing perlu dibusek niku namung sak pilih sithik tok. Nek aku wis ngene, mesti ngene lho niku lho. Mesti ngene iki lho sing kudu diilang. Lah kadang-kadang nun apa latih ngaji ngantuk, apa leh ngrungokno gak lengkap, apa leh ngrungokno radio di absen gak krungu. Mungkin terus akhirnya krungu keterangan sak pucuk tok. Nek kiai anyaran ngajine siaran ning radio, ngomongno jare gantung ning ngamal ora oleh. Lha niku sing gak ngolehi sapa ngamal niku. Ngamal niku wajib, sing gak oleh niku gantunge niku lho. Terus sampai akhir punya anggapan bahwa sukses dan tidak sukses itu yang ngamale iki. Nah, mila lajeng kula panjenengan diurutne dening Syekh Ibnu Athaillah menika. Nek kula panjenengan pengen roh kira-kira awak dhewe niki klebu wong sing gantung ning ngamal apa ora? Ya didelok ae. Nek kira-kira nalika ngamal iku wis dirancang mening kok enek sing meleset sitok. Bisa meleset sitok kok terus putus harapane. Wis. Niku jenenge wong sing napa? Gantung teng ngamal. Lah wong sing gantung teng ngamal niku tauhide suda. Wong sing tauhide suda niku iman tentang qada qadar ilang. Berarti rukun imane karek 5. Mengko rukun iman niku lak 6 gitu nggih. Rukun iman 6, lah kok dikarekno 5. Niku sing perlu ditambah niku. Duduk soal kerjane. Pun salah paham. Begitu kata sing yang niku nuduh mboten sae terhadap pelajaran tasawuf. Di antarane napa? Di soal tawakal kali iktimat teng amal gak oleh niku lho. Niku sok dituduh, ya ngare iku lho, ngare wong Islam ngalami kemunduran. Malah wong Islam malas mergo percaya karo tawakal, selalu nerima keadaan. Ora pernah punya daya juang yang tinggi. Akhirnya dijak bangun negara ya ora maju-maju. Wong mikire nerima ing pandum. Ya, niku tuduhan-tuduhan kayak gitu itu yang sebenarnya salah sasaran. Wong justru dengan pemikiran yang kayak gini, orang itu bekerja keras. Sekeras-kerasnya bukan karena hasil, tapi bekerja keras sekeras-kerasnya karena nandangi amanat titipane Allah. Aku dadi wong urip diamanati tenaga aku kudu obah. Soal hasil obah arep diwene sapa aku gak urus.
Ya ngoten. Niku nek wong sing tenanan tasawufe malah mboten nglokro nyambut gawene. Ngoten dene nek wong belajar tasawuf kok nyambut gawe malah nglokro, niku nggih enten kesalahan data niku wae. Ngoten wong dikongkon ngilangno gantungane amal, lah kok diilangi ngamale. Lho ngoten niku lagi salah tembak jenenge. Nggih lho nggih. Sing gak oleh niku lak demen donya. Tapi lek ngurusi donya oleh. Ngurusi oleh ning aja demen. Angel lho niki. Kaya dene nuwun sewu. Karyawane Pak Hari ya, ngresiki WC. Ngurusi WC oleh terus demen ning WC terus niku lho sing gak oleh. Lho niku kasus. Demen ning WC niku sing gak oleh. Lek ngurusi itu oleh. Justru di mana posisimu maka uruslah di tempat posisimu itu. Ikmalu ala makanatikum. Bekerjalah di atas posisi kalian. Karena yang nyuruh pekerjaan itu Allah, ya berarti kudu maksimal wong juragane Allah kok. Nek juragane Allah niku kan pengawasan melekat. Nah, nek enek wong tumandang dadi pegawai, dadi karyawan krana bayaran. Kok karyawan dadi napa pengen sregepe krana bayaran, niku lek bayarane nglokro, ketepaan manajemennya ora patek bener, ya kerjane nglokro pisan. Ketika orang disemangatkan selama ini, kita disemangatkan untuk bekerja keras mendapatkan hasil, maka ketika hasil itu enggak ada, dia merasa tidak perlu bekerja. Akibatnya apa? Gerak tangan, energi dari hasil utangan, ya, hasil utangan kolektif, sing diwehne wong akeh niku mlebu weteng, mestine lek wis mlebu weteng niki tangan sikil obahe kudu maksimal. Tapi ternyata karena kepenaan nampa hasil utangan itu malah gak obah. Ketika gak obah, padahal hakikate wong urip niku adalah tukar menukar amal itu, tukar menukar manfaat, bukan tukar menukar uang. Gila, nek tukar menukar uang apa iso warak sampean? Jadi jenengan duwe duit 10.000. Ngoten enten wong duwe duit 10.500. Tapi krono pecahan lah sing aku likulan. Nggih, kono dhuwit 20.000 5.000-an 5. Lah kula 20.000 20-an siji kali 5.000-an siji. Terus saya ijol-ijolan duit. Enten perubahan manfaat mboten. Sing lesu panggah lesu nggih lah. Lah kula sampeyan iki kadang-kadang dihapusi nuwun sewu niki rada dihapusi informasi kapitalisme internasional sithik-sithik tentang ada apa tukar menukar uang niku. Rupiah juga dolar mudun. Ngoten kan wong kadang malah bingung. Wah iki lek dolar muda lah terus piye Indonesia? Lha apa sing arep makani wong Indonesia niku duwe? Lah sing nyukupi rezeki lak Gusti Allah ngoten lho sakjane. Apa gunane duwe filosofi negara ketuhanan yang Maha Esa? Lek ora patek ngandel karo Tuhan, ngandele malah karo duit. Lah pun salah total ta mun iki. Lho jare nek keterangan ngene iku terus biasane alah iku lak padune yen desa ora ora persoalan. Ya wis biyen lah wong duwe niki ngaji ya nggih. Ngaji niku ndudukne perkara sing aji ngoten lho. Ngajak perkara sing aji. Lah sing aji niku napa nggih slamete ati nalika sowan wonten ngersane Allah Subhanahu wa ta'ala. Nek kaya teng pujian niku kan sengsara donya ora dadi apa, sengsara akhirat bakal cilaka. Iki selama niku tok jane tujuane wong ngaji. Soal kapan kowe dadi pegawe, terus engko nasibmu piye, masa depanmu piye, solek kowe duwe anak papa, terus sekolah anakmu piye, omahe arep ning ndi, mukime ning ndi. Wong kowe saiki nuwun sewu dadi wali kota, wakil wali kota, ya sampeyan anakmu iso dadi bupati ta ora. Lha sampean niku sampean batesi dhewe-dhewe nggih mumet ah. Soale nasib wong niku mboten enten sing ngerti wong. Nek masuk Pak Wakil Wali dadi wakil wali nek mosok ngerti sih dia. Iki nek mboten ngandel aman apa. Sampeyan suwene pirsa. Mboten tahu duwe niat, mboten tahu duwe niat apa nggih? Mboten tahu.
Tapi wong Gusti Allah sing ngatur ya delalah ana sing ngusul to niku. Lha niku sing ngatur Gusti Allah. Mula lek panjenengan paham soal kerja dan hasil itu tidak saling berhubungan. Kerja dan hasil itu tidak saling berhubungan. Nyanding ning ora hubungan ngoten. Sing angel marai nyanding niku lho. Jadi antarane wong kerja keras karo wong sukses niku bisane nyanding, tapi sakjane gak berhubungan mergo niku saya kaya gambare wayang niku lho, Pak. Di malam minggu diwingi sama nak ningali wayang teng Indosiar. Mamane dalang ngobahno Buta Cakil. Nggih ta? Sing siji ngobahno Janaka. Iki sakjane sing iso mateni Buta Cakil niki sinten? Napa tah wayang niku iso obah dhewe mboten? Ya cuma gerake dalang niki lho bareng pas Janaka nek diajak nedel, jane ya ora nemplek jane rada selisih sithik jane ngoten. Tapi Buta Cakil karo Pak Dalang digletakno ngene dadi kaya-kaya sing nyaduk niku Janakane. Lha jane kok upama niki kalih dalang ini si Buta Cakil dijejerne ngeten terus disaduki ora obah ya ora obah jane. Lha jenengan paham niku insyaallah penak, urip niku penak. Lah kadang-kadang wong dijak urip penak nglenggo atine mapan itu kadang-kadang malah nentang. Wah, itu gak rasional, Pak. Iya kok iso gak rasional itu? Justru sangat rasional. Justru yang kurang lengkap itu data rasionalmu itu gak kamu lengkapi dengan data keimanan. Karena pada sesuatu yang gaib akal gak bisa nyambung. Bisa nyambung kegaiban itu kalau diinformasikan oleh wahyu. Lah yang punya bahasa wahyu itu utusan. Maka syahadat itu mesti double. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Saya bersaksi, saya meyakini, saya berikrar dan saya katakan kepada orang selain saya informasikan kepada siapapun bahwa tiada Tuhan selain Allah dan saya bersaksi bahwa Muhammad adalah utusan Allah. Maknanya kok Kanjeng Nabi Muhammad itu loh, sing jadi rasul, sing memberi informasi data gaib, sing akal mboten tok. Kadang-kadang kula jenengan duwe akal niku sok nglamak niku sing marani. Nglamak pengen gayuh napa mencurigai rancangane Allah Subhanahu wa taala. Malah kadang-kadang lek perlu akal memaksa, Gusti Allah kudu manut kesimpulanku. Iki lek wis tak kaya anggaran sakmene, rancangan sakmene kudu sukses. Lek gak sukses berarti enek sing salah. Akhirnya kadang-kadang terus misuhi Gusti Allah. Gusti Allah ora ngrungokne aku kok piye lho ngoten barang niku. Nah, nikulah kula panjenengan kudu ngati-ati soal niku. Insyaallah lek ngati-ati teman tetep urip selamat, ati mapan, nggih. Sukses sing sejati lah niku to nggih. La khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Ora tau duwe rasa kuwatir, gak tau duwe rasa susah. Krana napa? Ya mbake secara istiqomah lan ajeg menggantungkan kehidupan ini kepada Allah Subhanahu wa taala. Dini soal nungsang jempali kerja kuwi ibadah. Kangelane kerja kuwi ibadah. Lah nek ngeten mengke saged dadi ibadah kabeh. Mboten pedhot-pedhot uripe. Yang nalika tiyang niku uripe pedhot-pedhot. Jadi orang kok urip pedhot-pedhot ngono mboten. Maksude kegantungane ati teng Allah niku pedhot-pedhot. Itu kita sing direkam niku wae. Nyalure tenggene power supply-ne niku pedhot-pedhot. Niku ya hasil suara rekaman iki pedhot-pedhot. Niku nalika ning masjid setrum ning Allah tenanan. Ning bangsa ning kantor setrum ning Allah pedhot. Lha niku puteran kasete ya macet. Akhirnya puteran kasete macet, betul metu suarane napa-napa. Jadi gue lek kepengin dandani ngono iki serasa ruwet. Lah wong sing salah soal sambunge ning Allah, lho kok sing diedel-edel kasete, sing diedel-edel tipe, sing diedel-edel. Sate persoalane sepele. Kerusakane bangsa selama niki
Niku jane nek cara kula namung mayar sepele soal apa? Setrume ning Gusti Allah pedhot-pedhot namung niku tok jen. Lha kok sing diseneni sistem, terus sing dituduh rezim, sing dituduh ini dan itu. Lho jauh kula matur niki matur cara kiai. Niku lek didokne ilmu politik kok mentah neh. Iki kula mboten ngomong soal politik, ini soal filosofi kehidupan itu sebenarnya. Kalau orang itu nyambungin dengan Allah tenanan, lakone urip iki stabil. Lakone urip iku stabil. Tapi lek setrum niku namung diindekne teng kene nuwun sewu. Krana tipe niku ketepaan wonten batu sing otomatis nika. Gantunge uripe tip teng kene batu sing otomatis niku, tapi pas batu sing otomatis niku ngene tempat nyetrum sing teng listrik PLN niku dicabut. Ya ketoke kaya mlaku ning jajane mung sementara ngoten. Baru ku dia macet. Macet. Wong ada diulingi saestu. Tengene kitab Al-Hikam niki sik kawitan buka. Niki langsung kali Syekh Ibnu Athaillah dielingne soal iktimat alal amal. Iktimat alal amal. Bergantung kepada pekerjaan, bergantung kepada amal itu tidak boleh. Mergo akibat paling rendah bergantung kepada amal adalah ketika amal itu melenceng dari rancangan. Niku lek amale berupa amal duniawi sing diprogram atau amal itu berupa amal syariat sing jenengan lakoni sing kira-kira nyalai Allah, nyalai aturane Allah, kaya-kaya insyaallah mboten iso nampa panjenengan. Akibatnya panjenengan putus asa, njur duwe ilmu mesisan. Ilmu mesisan niku terus iki. Lah wong potongane kaya aku ngene iki cilik pangananku panganan haram. Kelakuanku kelakuan elek, langgare gak tau mambu. Malah krungu kabar jare mbah-mbahku biyen PKI, lek wong potongane kaya aku ora iso dadi wong ahli swarga. Mesisan. Oh, niku jenenge wong gak duwe harapan. Lho sejane sing dadi Gusti Allah iku sapa? Kowe apa kono? Kok wis mbok putus-putusi dhewe. Wong mutusi kasus kok ning jabone pengadilan. Ya niku to sing sak niki dadi ruwet lah ngoten niku. Nek kasus urung-urung dibober ning koran, akhirnya sing mutusi malah opini masyarakat, pas ning pengadilane sing tenan malah ora nek sing ngeruh niku ruwet malah. Niku cara gampangane wong soal qada qadar takdir bejo cilaka niku Allah sing ngerti, kok kowe wis mutusi dhisik. Wong Jawa ngarani iku ndhisiki kersa. Lha kaya ngono tenan. Lha kok duduk Gusti Allah kok wis mbok putusi dhewe. Wong lek potongane kaya kula niki mun mboten iso apik. Lho niku lak nggih jenenge ilmu mesisan niku ta. Karena mboten iso apik nggih percuma, ngamal apik nggih mboten direken nggih. Mesisan. Urip pisan nggih mesisan sing karuan ngoten lha dadi bajingan ya sing top sisan. Lah nek ngoten niku nggih mungkin mboten barbar urip sing model ngoten niku. Sudah. Jadi kula panjenengan kudu hati-hati soal itu. Semanten ugi nek niku wau kan kepinginane sing dibicara tes soal-soal harapan-harapan sing teng donya niki. Sampai pun sing soal hubungan kali harapan akhirat. Jadi secara akidah sing bener swarga neraka niku duduk labete ngamal. Jauh niki serada munggah sithik, serada munggah sithik. Swarga neraka iku duduk labete ngamal. Swarga niku tampilan sifat adile Allah. Neraka niku tampilan sifat adile Allah. Swarga niku tampilan sifat Rahman Rahime Allah. Jadi mboten enten ketergantungan kalih ngamale wong. Lah wong dikongkon ngamal yo dikai swarga. Ini kula urusane sing ngekeki to. Lah bangsa sampean ngamal kaya-kaya sing duwe swarga sampeyan lha niku lak kliru. Sing duwe swarga sinten? Gusti Allah. Sing wajib ngamal sinten? Saya wis ngono ae. Kowe ngamal dene soal swarga niku urusane Gusti
Allah. Lah cuma ning Quran kan kadung Gusti Allah pun kajeneng janji. Lah ya sing janji ku sapa? Sing janji sapa? Gusti. Lah sing janji Gusti Allah berarti ya urusane Allah ta. Oh sing janji kono. Lha sing janji kono kok semestene kowe? Lagi ngoten. Ketika zaman beramal lalu berpedoman pada amal itu, seakan-akan sampean mampu menagih Allah, itu sama artinya sampean hanya karena modal amal celingkrik ngalamah ngersane Allah, kaya-kaya sampean itu setingkat dengan Allah, lalu bargain tawar menawar dengan Allah. Gusti Allah, aku duwe ngamal, kudu swarga. Kene, ngamalku tak wehno kowe, swargawane gorene. Ya pun pol-polan ta niku lek adat. Ya terus sing jenenge pangkat bendoro karo pangkat kawula niku teng pundi? Nah, tapi ngeten iki nuwun sewu nggih kudu hati-hati carane leh paham. Mergo nafsu niku selalu nuntut bagian. Nek kabeh ngamal kabeh kanggo Gusti Allah, swarga gane apa-apane apa ngamal gane apa-apane, swarga iku peparing Allah, neraka iku pengadilane Allah. Ngono. Sak karepku dhewe, ngamal karepku gak ngamal ya karepku lho. Ya padha niku mengke. Berarti padha-padha sampean niku pengin nyaingi Gusti Allah. Lah piye model karepe dhewe lek mau nampa aturane Allah ta? Sami akibate sami. Dadi lek wong niku ngantung amal akibate yo nglamak nagih Gusti Allah. Lah nek salah paham-pahami ngaji sing niki, ya terus putus asa, terus lek ngono wis ben ngono cara penake dilulu. Wis wargane pek-peken dhewe, nerakane urus-urusan dhewe, aku tak sak karepku dhewe. Terus dhewe purekne kan iku. Nah, iku perintah. Sapa sing diperintah? Kawula. Sapa sing merintah? Bendara bar. Dene soal kok oleh swarga, dene soal kok nek salah dikeki neraka, niku sedaya adalah penampilan kelomanane Allah lan penampilan keadilane Gusti Allah urusane kon. Nek kowe yakin innallaha la yukhliful mi'ad, ya malah gak perlu nagih to wong. Kowe yakin kok. Yakin nek juraganku iki sembodo. Angger tanggal 1 ya mesti dibayari. Lah kan gak perlu nagih. Lah kenapa kok bendina nganyak-nganyak nggawa bukti? Pak, niki lho absen kula. Kula pun mlebu sak wulan iki lho pun dibayarane. Lah nek ben wulan kowe muni ngono lah berarti ngenyek juraganmu to. Dianggap juraganmu lalen apa piye? Lah, krana niku kula panjenengan kudu duwe tata krama jadaban Allah. Senajan sampean wis ngamal apik, sing muni apik niku sinten? Sementara niku nek nembe awake dhewe terus nyimpul. Lah napa stempel apik niku kapan tekane? Napa sakniki? Jadi hukum ya kowe ngamalmu wis apik. Niku lak mergo sampean ro informasi tentang hukum syariat. Ya to nggih? Lek ngene iki apik, lek ngene iki elek. Terus sampean nglakoni tenan cegrek. Wis nglakoni tenan terus sampean duwe kesimpulan ngamalku wis apik. Niku lak kesimpulan sampean to. Ya. Lah terus kesimpulan kok Allah lah dereng mudhun to SK-ne. Lha mongko tekane SKP lan elek mboten teng mriki wonten yaumul fasli. Hari pemisahan baik dan buruk niku teng dina kiamat. Teng donya iki sampeyan aja kemlelet dhisik, pengamale wis sak numpuk terus entah itu njaluk dihormati wong. Baru mangsa iso maca kitab ngajine pinter, nek ana wong salaman gak nyucup ngamuk-ngamuk. Pak wis berjasa dadi pejuang. Berjuang tahun 45. Pas wayah 17 Agustus aku kok gak diundang ngamuk-ngamuk. Iki jenenge lak gigi mangsa lho. Jasa yang sudah kamu lakukan itu kewajiban yang mesti harus terselenggara. Jadi soal piwales dari jasa itu jane gak usah diwales. Wong kowe iso ngono kowe wis apike ra karuan. Wong iso kerja, wong iso ngamal, wong iso tumandang apik, itu saja sudah penghargaan dari Allah yang luar biasa. Lah kok ijek njaluk hasilé niku lak nggih. Keliru gede to niku. Mergo akibat napa muni ngoten wani nagih Allah? Mergo ndek rumangsa ngamal iki kek. Mergo gantung teng amal niku lho nggih.
Akhirnya rumangsa lek ngamal iki hakku, ngamal iki milikku, aku iso ngamal iki mergo krentekku, niatku, tumandangku, kabeh metu kuku. Allah gak tahu dipeto. Ya terus setelah mumuni syahadat asyhadu alla ilaha illallah itu artinya apa? Lek sembarang kali mbok akoni. Iki ngelmuku. Iki pinterku. Lek tak ulangno kowe kudu ngopayaku. Di sini akhirnya terjadi apa? Pengurangan manfaat dari amal itu sendiri. Betul. Terus, ya wes pokoknya ngamal iku lakonono ngono. Lek kepengin ro enake ngamal ora usah ngenteni swarga kesuwen. Ya nuru wong tani niku lho penak. Urung panen wis seneng mergo roh tandurane ijo. Dadi panen to niku. Jadi soal panen wong tani mesti yakin wong tak tandur pari mesti ngopanene pari. Nek sing ditandur jagung panene jagung. Niku keyakinan niku ora tau nate to. Jenengan teng sawah terus nagih. Gong jagung, kowe panen jagung lho, aja sampai panen pari, nate sampe nyeneni ngoten. Kalau pun yakin kan, gak tau dibicara tadi. Ya sing penting justru malah iki piye amriye tanduran iki iso ijo. Seneng iso ijo ngono seneng. Nandur jagung asale rada kuning-kuning sithik terus digarem, dimes, dan 3 dina kok terus ketok ijo lah ayem ora karuan. Padahal ora rasane apa-apa jan. Kan ngoten. Sami kali kula jenengan iso ngamal, iso ngibadah, iso salat, iso berjuang, iso berjasa, iso nulung wong, iso dadi pemimpin, iso ngatur masyarakat, iso nata masyarakat. Niku kudune wis dinikmati sakniki. Saat bekerja itulah kenikmatan harus bisa diserap. Dan nek ngenteni sok mateng ning akhirat diolehi sampean sengsara tok. Olehe ning sengsara tok. Nah, nek ngoten nggih berat sampean mengke cara dadi pegawe bungae pedak tanggal 31 napa tanggal 1 ajek bunga nalika sik tanggal 1 sampai tanggal 30 susah terus mergo kerja terus. Dan terus bahagiane sampean kapan? Coba kalau amal itu dinikmati. Dengan cara apa bahwa saya beramal ini adalah penghormatan dari Allah. Bukti penghormatan apa? Buktinya aku dititipi banyak hal oleh Allah, dipercaya untuk bisa begini, bisa begitu. Aku dipercaya Allah diparingi tenaga kuat. Delalah karo Allah diuncali becak. Maknane aku kan dadi tukang becak. Jadi aku iso dadi tukang becak ngene kan ya nikmat. Nyatane ora anggere wong kuat dadi tukang becak. Artinya apa? Ternyata di tukang becak itu banyak positifnya. Napa? Darahnya selalu baru. Karena setiap kali makan energi langsung keluar menjadi tenaga. Itu lek dadi sing dudu tukang becak. Nun saya kaya kiai. Kita enak jadi kiai niku tapi meneng-meneng ngalor ngidul niku nggawa darah bosok. Tapi pun mangan tok ora patek obah. Nek sila-sila ngoten mawon, akhirnya napa energi sing masuk bet patek metu. Sehingga endapan energi niku akhirnya jadi banyak hal sing ngotori tubuh. Mulane kiai-kiai niku sosok gampang lara. Lah nek tukang becak lah mboten. Lha ngoten. Jadi petani nggih ngoten. Lah nek niku bisa dipahami bahwa itu seluruhnya adalah penghormatan dan kenikmatan dari Allah. Maka ketika kita bekerja itu saja sudah napa? Siap, sudah apa sigap, sudah nikmat, semangat. Dan itu menjadi kemuliaan hidup. Sudah puas karena bisa mengerjakan sesuatu yang bermanfaat. Ora perlu njaluk kemanfaatan iki lek tiba kono aku njaluk kono. Lah niku terus akhirnya terus malah dadi wong cetil, dadi wong medhit. Akhirnya ngempet manfaat, ngempet rahmat. Sing mestine niku rahmat kudu nyebar, krana kira-kira ora enek sing napa ngergani. Akhirnya manfaat gak diwene wong dipak dhewe. Sing pertemuan sing dik riyen diatur kene to, enek wong ngarit dosa oleh suket sak keranjang. Napa rumangsane suket keranjang sing mangan kudu ndeke dhewe. Jan ngerti lek suket sak keranjang iku sakjane bagiane sapi ning kandang. Soal panganan ndek iku sakjane karo juragan wis disediani ning pawon. Lah kok mlotok-mlotok. Anu juragan kula pun oleh suket sak keranjang. Niki suket kula. Pundi sampean? Opahe sego sak piring beto mriki. Lho niku jenenge ngeloamak ta sampean. Nah kadang-kadang mboten sadar kula sampean niku atine kena penyakit ngoten.
Kula wangsuli malih sakjane ngaji sing model ngeten iki mboten ngowahi napa-napa. Sing dadi wong tani ya tetep dadi wong tani, sing dadi pejabat tetep dadi pejabat, sing dadi pedagang pedagang, sing dadi santri, sing dadi kiai niki wau sing diwai namung lungguh ati tok niku lho. Aja gantung ning amal apa niku tok sakjane, tapi diucapno sampai petang kaset kuwi. Engko serodok nerak arus niku lho, ora patek umum. Lah saniki niku kathah perkara-perkara niku sing pedomane ora pedoman bener, tapi pedoman nganggo teori demokrasi sing salah kaprah. Apa demokrasi? Angger sing akeh dhewe ya kuwi sing dinut lho, mayoritas niku. Lha nek ketepaan mayoritas salah kabeh. Ben? Lha sing mayoritas iku pas salah kabeh, pokoknya terus duwe usul. Sak Kodian Blitar iku terus duwe usul upamane niki. Karena ketepaan DPR niku gedeng karo wong salah iku. Usul pokoke mulai wali kota sing saiki kudu duwe kebijakan wong salat kudu dihukum. Mergo mayoritas kok. Mergo pas pendapatnya salah niku wau. Tapi jadi mayoritas lagi ruwet. Mulane mayoritas itu tidak jaminan benar. Nah, mayoritas itu boleh digunakan ketika untuk memilih alternatif yang sama wenange. Memilih lakon-lakon sing padha mubahe, lakon-lakon sing padha jawaze. Nek lakon sing jelas-jelas wajib karo haram, itu mayoritas gak boleh utek-utek. Betul lho nggih? Iki sing kudu didudukne kadang-kadang kula jenengan Pak iki mayoritas gak ngerti hak dan kewajiban macam-macam. Lah niku terus dadi rancu kabeh. Nggih. Jadi wangsul datang soal iktimat niku sakjane sing kudu diwai duduk soal ngamale kon leren. Syekh Ibnu Athaillah mboten dawuh utrukil amal, mboten dawuh ngoten. Tinggalo ngamal mboten, tapi Syekh Ibnu Athaillah dawuh salah sijine tandha wong sing gumantung ning ngamal yaiku nalika ngamale melenceng dheweke wis ora duwe harapan. Napa ora oleh wong gak duwe harapan? Ya ora oleh wong. Wong sing gak duwe harapan berarti lha wis gak duwe Gusti Allah. Wala tayasu min rauhillah. Aja putus asa sangka rahmate Gusti Allah, karena wa rahmatullahi wasi'at kullasyai. Rahmatnya Allah itu meliputi, menampung segala sesuatu. Bahkan jenengan ampun nganggep lah napa-napa sing sampean sak rasakno lara banget niku terus ning kono gak ana rahmat. Keliru. Allah itu mampu dan bisa membungkus rahmat dalam ketidakenaan, dan Allah pun bisa menyelipkan kesengsaraan di dalam kenikmatan. Lho nek gak ngono lagak Gusti Allah. Sate niku enak ta, Bu? Enak, anggere wong sepakat nek sate niku enak. Tapi akhir-akhir ya nek kesepakatan, sate itu salah satu pembunuh. Iya toh? Nah, kolesterol naik, menyumbat pembuluh darah, mengakibatkan tekanan darah tinggi. Sore mangan sate bulu mati. Bagaimana? Berarti apa? Ternyata di dalam gaji itu ada racun. Begitu pula jenenge wong ngrasakno Putra Wali, ngrasakno apa jenenge temu ireng. Ora ae ceritane wong ngrasakno temu ireng kok legi. Temu ireng ya pahit, tapi di dalam temu ireng itu banyak khasiat yang bisa diambil. Itu baru segi ciptaan Allah yang berupa barang sipil-sipil sepele-sepele ini. Jadi nanti soal-soal perintah yang lain-lain niku hikmahnya kata. Hikmahnya kata. Mulane nalika salah, nalika terjadi zalal, nalika terjadi melencengi program, nalika terjadi ngamal niku ora pas karo angen-angen lan cita-cita bahkan aturane Allah. Jenengan aja lali. Aturane Allah sing sampean tampa iku sakjane sebatas pemahaman sampean terhadap aturan itu. Tapi bahwa rahmat Allah ada yang lebih luas. Nah, aja dicontohnya tengene tragedi Nabi Adam. Nabi Adam niku secara aturan nalika diperintah Allah kengen manggon teng swarga
dikai batas-batas wala taqrabu hadhihi sajarah. Aja cedhek-cedhek sajarah iki. Ini gua aturan namanya. Sekali Allah Ta'ala iblis dilaknat, karena dilaknat muncul logikane lakone iblis sing selalu kasut iri jur godho Nabi Adam karo Ibu Hawa kon mangan wa khuldi. Maka yang terjadi Nabi Adam napa dapat hukuman dari Allah mergo salah diusir kali Allah ibitu fil ardi. Ayo medun ning bumi. Dari satu sisi bentuk wajah Nabi Adam melakukan kesalahan, gitu. Tapi rahmat Allah menyelip di situ. Justru Nabi Adam ngelakoni salah niku. Ngono lagi. Nabi Adam itu lebih luas lagi ilmunya. Nalika ning swarga ngertine namung ya Mun'im. Nalika ning swarga namung ngerti ya Rahman. Nalika teng swarga namung ngerti ya napa? Ya Jawad, ya Karim, yang maha loman, yang maha pengasih, yang maha memberi, yang maha ini, sing apik-apik tok, sing nikmat-nikmat tok. Tapi bangsa medun teng bumi, sering Nabi Adam malah kenal. Oh, lek ngono Allah itu ya Qahar, ya Jabbar. Tapi ya iso kenal maneh, ya Ghafur, ya Ghaffar, ya Tawwab. Lho, malah lengkap. Asma sing kita kenal Nabi Adam terhadap Allah malah lebih sempurna. Nek jenengan kenal bojone namung rohayune tok, berarti kenale sampean gak sempurna. Tapi nalika bojo sampean yo merengut, besengut, mecucu barang, sampean kok ngerti lho tibake bojo iki wong tenan. Sempurna mergo napa? Tibake ya iso merengut, ya iso muring-muring, ora mek mesam-mesem tok. Lah nek wong isane mek mesam-mesem tok kan malah gak sempurna. Ngoten lagi. Sami kali. Jadi Allah niku kagungan sifat kamal, sifat sempurna. Termasuk kesempurnaan Allah napa? Ya niku antarane napa? Allah punya kemampuan untuk menampilkan kenikmatan dalam kenikmatan, menampilkan kasih sayang dalam kenikmatan. Begitu pula Allah bisa menampilkan kasih sayang dalam kesengsaraan. Kok kira-kira Nabi Adam niku kerasan nang swarga? Terus pemahaman Nabi Adam tentang kesempurnaan niku koyok malaikat. Banjur Allah Ta'ala mboten napa? Mboten maringi kesempatan iblis godho Nabi Adam. Napa-napa kira-kira jenengan dugi teng donya. Lagi niku salah satu hikmah. Itulah yang namanya hikmah ilahiyah. Kebijakan ketuhanan itu sulit ditebak. Ngoten. Mulane ampun membatasi rahmat Allah. Siapapun kamu, dimanapun posisimu, dimanapun letak titik dudukmu, kamu jangan lupa bahwa di situ ada saluran-saluran hubungan yang dekat dengan Tuhanmu. Siapapun kamu, boh kowe bajingan, boh kowe brahmacora, boh kowe preman, boh kowe kiai, boh kowe santri, petani, semua ini punya saluran takarrub kepada Allah. Semua ada saluran kasih sayang kepada Allah. Tinggal caranya bagaimana kamu bisa mendekat, bagaimana mengenal Allah, mendekat lebih akrab kepada Allah. Nah, wong niku lek wis akrab niku kadang-kadang aturan niku dadi gak patek penting kok. Iya ta? Wong niku lek urung akrab kan mlebu omah kudu kula nuwun. Kula nuwun terus monggo pilarak lenggah. Mbosek anu lah nek wis akrab tenan lah. Wonge lunga ya mlebu busak-busuk ning pawon mara mangan ngono ae. Malah sing di omah teko kok kantor, saya mangan bareng sisan malah gak ketara duwe sing omah karo sing orane to nggih. Mergo akrab banget. Lah Gusti Allah niku sok-sok nggih memperlakukan akrab niku kadang-kadang napa? Kadang-kadang niku mboten patek dihitung kesalahan-kesalahan niku. Mulane sok enten wong niku mlebu swarga tanpa hisab. Napa mlebu swarga tanpa hisab? Mergo wis gak perlu dihitung. Lah napa gak perlu wis kenal Gusti Allah. Wonge wis kenal Gusti Allah, katek wis akrab pisan. Lah nek pun akrab ngoten niku dihitung malah lucu. Sampeyan duwe kanca mon akrab sanget, tenamu teng sampean mulai sampean tagih, kopine dibayar. Lha mun akrab kok ngono modele niku mboten bener ah. Niku. Jadi kula panjenengan dalam hal iktimat ini maknanya kon belajar takarrub,
kon belajar akrab karo Gusti Allah tanpa embel-embel apapun, nggih, tanpa gantung apapun selain Allah. Dadi wis pokoke ana ing ngene iki sowan se bos depo singko teng kersane Allah, harapan penuh hanya kepada Allah. Dene soal tumandang kewajiban amal tumindak napa mawon iku kewajiban-kewajiban yang harus terselenggara. Nek salah ya njaluk ngapura to. Nek salah njaluk ngapura wong. Nek tengene pesene wasiate Syekh Abil Abbas Al-Marsi dipun pesenaken dhateng murid Syekh Ibnu Athaillah nggih sing gadah hikam niki dipun dawuh wong kuwi urip mek papat kok. Keadaan suasanane wong urip niku mung papat, nek gak tiba taat ya tiba maksiat. Nek gak tiba sengsara kena nikmat, nek gak tiba nikmat ya tiba kena musibah niku tok teng dunyane ublak-ublak namung niku. Kowe mlaku tiba taat, kowe mlaku tiba maksiat, kowe mlaku tiba oleh nikmat, kowe mlaku tiba oleh musibah. Ini namung papat niku. Lah niki sajane mboten enten bedane. Wong sekawan niki nggih sedaya salurane Allah. Krana sedaya niki salurane Allah enten jawabane ngoten. Nek kowe diuncali taat karo Allah, delalah kowe diubahne Allah, diubahne taat. Yen ndang balik ning Allah liwat taatmu disyukuri. Bisa disyukuri itu dibalikne kenikmatan iku teng Allah, aja diakoni njur samane ta itu ampun. Nek kowe pas maksiat, maknane kowe diundang Gusti Allah liwat pintu taubat. Ya jang tobat ta nek salah. Mergo lakon taubat iku ya diperintah. Sing nomor 3, lek kowe pas tiba nikmat itu coba akoni kekmu. Nikmat itu ya titipane Allah, syukurana. Manfaatno nikmat itu untuk apa yang diperintahkan Allah. Sing nomor 4, lek kowe pas kena musibah, ya sabar. Ngerti ya, yakin lek ning jero musibah kuwi ana hikmah sing kowe gak paham. Ning kono ya ana saluran rahmate Gusti Allah. Nek paham niku, jane pun bar urip niki. Ngajine niki ora usah diterusno mboten napa-napa ngoten. Wong wis bar nggih. Karena niku cekap semanten, monggo kita pungkasi kanthi donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa baraka ala sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillah rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma thabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma fa'alumana barik ulumana, Allahumma fa'alumana barik ulumana. Birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.